pancene sampeyan ki ngaku pendhita utawa brahmana kudune mudeng tembung sabda Pandhita Raja Ratu sabdane pandhita tan prabeda pangandikane Nalendra pindhawe Kresna ingkang tumetes ana dlancang sikta yekti datan kena den ilangi ngupadi kayugung susuhe angin kinarya syarat sarana wedharing kawruh sangkan paraning dumadi ya ilmu kasampurnaning urip jagat dewa Bathara ya jagat pramudita Bratasena piye sumurupa kayugung susuhe angin kuwi mboyak ana kuwi kabeh mung pasemon Bratasena merga kuwi amung pralampita maknane kepiye jarwane mangkene kayu iku kayun kayun iku karep dene susuhe angin kuwi napas kang teges urip cetane mangkene ngger saben-saben wong kudu anduweni karep kang gedhe nanging aja wegah hambudidaya Bratasena Sinakarta mrehtar tamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangubahaning wadya tentreming ati tamtu kena tinulada diasilir wulan dadari kinarya tandha tarima kasih karana kita wis kuwawa ngluwari panandang ulun kita bakal ndak paringi bebungah wujuding piyandel sesupe Dwi Indramani ing warih kang dayane yen Bratasena ambyur sajroning samudra ora bakal tumekaning pati amarga sesupe Dwi Indramani ing warih iki bisa menehi daya kekuatan nalikane jeneng kita Bratasena mapan ana banyu ngaturke panuwun kang tanpa upama ulun uga bakal paring sandangan marang jeneng kita Bratasena ingkang aran gelung winangun minangkara Candhi Rengga endhek ngarep dhuwur mburi kang tegese kita wis dunung sapa kang kudu nyembah lan sapa kang kudu sinembah lan sekabehane laku dharma kang kita tempuh iku unduh-unduhane maguru salokane margane weruh sarana takon margane bisa sarana tetiru cekak cukupe gelung minangkara iki mengko dadi tandha manunggaling Gusti kang murbeng dumadi marang jeneng kita ngger Bratasena ngaturke panuwun marang Bayu Dewaku remna paningalmu weningna ciptamu kinarya panjinging sesupe Dwi Indramani ing warih iki sabanjure ulun bakal nyuwun pamit bablas munggah marang kayangan semono uga aku Bratasena pun ulun uga bakal bali marang kayangan ngestokke dawuh Indra lan Bayu Dewaku barengi sintrang samirana muga-muga hanyembuh jantraning Bratasena satemah kasembadan apa sing dadi setyaku sintrang samirana entering wareh kandikan guru ing barang tinunun ing manang umapa ing sintrang samirana entering wareh kandikan guru ing barang tinunun ing
Samudra Minangkabau. Anjot gumragut mahanjing samudra tulya dreng wiraganya legawa banyu semaput ing wentis ing kiyo mbacutake laku risang Bratasena wauda kaya mangkono wis prapting tepining samudra Minangkabau dupi wis prapting gisik sigra pinapak gedhening alun kang gulung gumulung wauda kaya mangkono Dian Bratasena nyawang jembaring samudra kang langut tanpa pagut tumekaning ombak kang nempuh wentising risang Bratasena kaya bisa tata jalma arsa amangsana lakune sang Bayu Siwi satemah tuwuh tandha pitakon salebeting batos sida njegur segara apa yen ora lamun sida njegur bakal pisah kelawan keluargane selawasing urip krana amung pati pacangane lamun yen ta wangsul tetela banger asmane selawasing urip dumadakan ana wujuding peksi gemak peksi platuk bawang lan peksi kutut kang padha lagi bantah binantah manuk platuk bawang apa manuk gemak lan kowe manuk kutut apa manuk gemak kowe iki manuk platuk bawang dadi umating pangeran isamu kok nggur dandan ae apa kira-kira suwiwimu mbok didisi ae nek mati apa mbok gawa ta suwiwimu kuwi kutut barang ki seneng mamerne suaramu sing apik apa nek mati kena mbok nggo sangu to kutut karepmu piye to manuk gemak lah yen kowe kuwi nek mu urip sing mbok antepi apa manuk gemak yen sing tak antepi kuwi ora ana liya kejaba mung janji sing wis kawedhar ing lisan kamangka lahir kuwi utusaning batin genah yen kowe besok bakale sowan ana pangeran kok ora gelem ngrungkepi dawuhing pangeran kamangka dawuhing pangeran kuwi salah sijine yen kowe wis ngucapne tembung kuwi kudu dirungkepi ya senadyan tembungmu ki kaya-kaya arep nekakne pepati nek kowe ngrungkepi tembungmu Gusti Allah banjur tukul sihe yen Gusti Allah wis tukul sihe mongko panguwasaning Gusti Allah kuwi tanpa winates sing kudune mati ora dadi mati malah entuk nugroho ning wong sing ora percaya karo sing gawe urip sing pancene entuk nugroho malah entuk pacoban apa do ora percaya to kuwi yen do ora percaya do lerenana wae dadi umate Allah luwih becik dadi umate Ijajil malah jibar jibur bondo raja donya kaya digepuk rasane Bratasena karo manuk telu sing lagi bantah binantah iya
Aku wis kandha saguh. Aku wis kandha saguh jegur jero samudra Minangkalbu ngupadi banyu suci pawitra sari tirta mahaning suci. Bratasena bakal mlebu ana jroning samudra iki. Uripku patiku tak entengke watone aku bisa ngrungkepi tembung lan janjiku. Halak kumelap nenggih risang naga Nabatnawa pitung bangkoting ngetal gedene mencorong mripate mawa sungu mijil nyembur geni sak klopo-klopo tabone dupi priksa Raden Bratasena ingkang pambanging warih mangkrak krura slumanaut. katonku mawar
Sang Nabatnawa hanggubel badane Sang Bratasena tutuk hangake pentis kang gering saya keket panggubele saya raket panyakote nganti Sang Bratasena pepes teges hangles bayune nganggo prasasat wis tumeka lena nanging awit dayaning piyandel sesupe Dwi Indra mani ing warih peparinge Bathara Indra tuwuh karosane grayah-grayah kang asta modot kuku Pancanaka mengkang tutu ing sarpa nganti sigar dual-dual dadi lan patine samudra banjir getih. Tatan ngawruhi kang tekani tanpa sangkan sawijawatan nang wadari Saraswati sayekti handayani mekaring sabda budaya ana bocah bajang kang kumambang teka kemaki tembunge dene sajake wis weruh karo aku kowe kuwi sapa Bratasena ulun iki kang kita upadi bebisik ulun Bathara Ruci ya Sang Marbudingrat tan samar pamoring suksma sinukmaya winahya ing ngasebi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati ing pangabekti kula katur pukulun iya ngger wis ulun tampa Bratasena mangertiya aja ta kita gampang memangan yen durung weruh apa ta kang kita pangan aja ta gampang menganggo yen durung weruh apa ta kang kita enggo lan aja gampang lelungan yen durung weruh dunung ngendi kang kita jujuk kula namung mituhu dawuhipun guru ya awit saka pitaya kita marang guru nganti kita bisa ketemu marang jeneng ulun
kang kita goleki banyu suci Pawitra Sari iku amung pralampita kang ateges ati kang suci lan rasa kang wening. Sapa wae kang kepengin sampurna uripe pancen kudu weruh kawruh sangkan paraning dumadi kang warah ing tata dharma. Luwih jlentrehe manjinga ana guwa garba ulun. Caranipun kados pundi Pukulun? Paduka namung alit kula rawa birawa kados mekaten. Aja ta mung kita. Jagat iki yen tak kresake bakal lumebu aning badan ulun. Wis ngger mlebu metu talingan kiring ulun. Sendika dawuh Pukulun. Wis manjing nganggane sang ruci Bathara sang Bratasena. Glising kandha ringkesing carita wis winejang kawruh sangkan paraning dumadi. Purwa madya wasana mungkasi samendang tan ana karempit. Mangkana lingira sang Bratasena. Wah. Bingah manah kula Pukulun. Menawi makaten menapa dipun keparengaken kula dhateng mriki selaminipun Pukulun. Aja ngger. Kita durung wancine. Sebabipun menapa sumurupa sepisan isih ana kewajiban kang kudu sira tindakake. Kaping pindho ibarat wong mangan sira lagi dapur icip-icip. Besok yen wis titi wancine sira bakal antuk kanugrahan kang sarta langgeng. Wis Ger enggal metuwa saka guwa garba ulun. Wis kulup enggal bali ana Madyapada Bratasena. Ulun bakal manjing sajiwa marang kita. Madeka pendhita ana pertapan Arga Kelasa. Gethok tularna kawruh kasampurnaning urip iki marang para bebrayan agung. Madeka pendhita peparab begawan Bima Suci. Suwargakno wong tuamu Pandhu lan Madrim kang dina iki nandhang pasiksan ana kawah Candra Dimuka Bratasena. Aduh Bathara Gung
leng-leng ramyaning kang sasangka kumenyar mangrengga ruming puri mangkin tanpa siring halap nikang mas lir murubing langit Bhagawan sarwa manik sumolole sumorate emprit gantil buntute omah joglo Allah Allah layak to layak prenjake padha ganter jagone padha tarung tak waspadakake Kang Prapta ana ing pertapan Sukalima iki warangka negara Ngastina Adirekyana Patih Harya Sengkuni sakwise Adipatih Harya Sengkuni jenak anggone pinarak prayoga anggone seba jenjem anggone sumanggem Mara gage luwih dhisik aku tak takon nglawan Adipatih kok ngowah-ngowahi adat to di saben-saben ana perlu saben-saben ana gawe sing kirane wigati siadi cukup nimbalipun Kakang marak mangarsa tinggil negara Ngastina lah kok sak mengko siadi sing prapta ana pertapan Sukalima kene janjane ana apa to Adipatih dadi ngene tekaku mrene ana ing pertapan Sukalima arep njaluk tanggung jawabe Kakang Wakni Gondel Sukalima. Lho, tanggung jawab perkara apa, Adipatih? Sampeyan ki rak pendhita to, sampeyan ki rak brahmana. Ya, aku brahmana, aku pandhita. Yen pancene sampeyan ki ngaku pendhita utawa brahmana, kudune mudeng tembung sabda Pandhita Raja Ratu sabdane Pandhita tan prabeda pangandikane Nalendra Pindhawe Kresna ingkang tumetes ana dlancang sikta yekti datan kena den ilangi nek kandha iya ya iya yen kandha ora ya ora yen saguh ya saguh yen ora saguh ya kandha ora saguh rak ya ngono to bener lah banjur karepe Adipatih ngene Udakara sesasi kepungkur sampeyan Kakang Durna nampa dawuh apa saka sinuwun anak Prabu Duryudana nampa dawuh sing endi lah ora lali to mula dadi wong ki aja kakean mangan brutu wing ndak lalen Kakang Durna nalikane si panenggak Pandhawa ya kuwi si Bratasena meguru ana ing pertapan Sukalima kene
panjenengamu saguh budidaya murih patine si Bratasena. Iya apa ora? Iya. Lah dina sak mengko bakal tak jaluk tanggung jawabmu. Krana si Bratasena ora tumeka pati ning malah saiki dadi mukti. Dadi pendhita utawa resi adeg pertapan ing Arga Kelasa, peparab Begawan Bima Suci. Lah, ya mung perkara iki sing ndadekake kogel utawa gerah penggalih sinuwun anak Prabu Duryudana. Jare Kakang Durna saguh budidaya patine si Bratasena. Ya gene. Bratasena saiki malah saya sekti, Bratasena saiki malah saya mukti. Iki sing bakal tak jaluke tanggung jawab marang Kakang Wakni Gondel Sukalima. Mula saiki wis cetha ngegla kang tanpa warana. Merga panjenengamu wis wanuh wani goroh, wis wani ngapusi karo sinuwun anak Angger Duryudana. Kang sarta selak ing janji marang sinuwun ing Ngastina. Jajal, saiki tanggung jawabmu ana ngendi? Latimu karo pakartimu tek ora bisa nyawiji. Janjane sampeyan iki pendhita apa dudu to, Kakang? Permara reh mangoswamya ngambrang. Kadi karonaning kaswasiring marga hamalakung. Risang kanta wastrat maja lengleng lalu manguladi. Surya mangrangsang wayah, surya mangrangsang wayah. Umyus amara maya hanto. Sengkuni piye Kakang? Aku ngerti, aku mudeng yen to aku nate janji kelawan anak Angger Duryudana. Lah iya nyatane sik to cangkemmu menengo sik. Aku janji budidaya. Budidaya iki tegese ngreka daya patine si Bratasena. Aku ya wis budidaya, aku ya wis ngreka daya. Aku wis jumangkah kang sarta kumerembyah kanthi cara Bratasena tak loropne ana alas trik Basara. Alas kang wingit kepati-pati, papane jin setan priprayangan. Bratasena ora tumeka pralaya malah dadi pendhita. Yen iki